Halo Dan. Halo, siapa kabar? Sehat? Alhamdulillah. Lama tidak berjumpa ini ya. Kita lama tidak berjumpa ini. Selamat malam rekan-rekan IBS Official dimanapun panjenengan berada. Saya bersama host Mas Arif yang udah lama banget ini ora ketok. Do harap-harap nanti sana ya host sing kene endi ya. Tugas negara. Alhamdulillah kuwi mau. Nah, itu tugas negara wis rasa diganggu gugat gitu. Nah, pada malam hari ini kita berada di kawasan Pajangan, ya tepatnya di Pajangan ya, daerah selatan pemirsa. Ini kebetulan pada malam hari ini hostnya yang satunya yang gantiin saya pada berhalangan hadir, tapi nggak apa-apa, nggak masalah. Yang jelas kita tetap semangat untuk saling membantu masyarakat yang membutuhkan. Betul sekali. Ya. Dan pastinya kita tekankan lagi bahwasanya tim IBS Channel tidak membuka cabang pastinya, dan kami dari tim IBS Channel tidak memasang tarif. Betul. Jadi menghimbau, mengingatkan buat pemirsa semuanya, tim IBS itu jiwa sosialnya sangat tinggi, antusiasnya. Yang jelas kita mempunyai kegiatan yang positif, intinya yang selalu rasional, berpikir logis, dan intinya tanpa rekayasa. Gitu Kang Mas. Alhamdulillah. Perlu kita ingatkan lagi Mas. Betul, minta tolong buat teman-teman IBS Channel, pecinta IBS Channel, pastinya jangan lupa tekan lonceng supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami IBS Channel pastinya. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share pastinya. Betul. Kita diundang di daerah Pajangan ini guna menetralisir apa ini Mas? Jadi gini, ini kan kebetulan dulu pernah mengekspor atau mengungkap di tempat ini. Kebetulan dulu alhamdulillah sudah teratasi. Nah, ini ada panggilan lagi kemarin, tuan rumah datang ke sekretariat. Intinya suruh mengungkap lagi di lahan yang berbeda, seperti itu. Dan jadi monggo nanti rekan-rekan saya minta untuk semangatnya, antusiasnya saling disengguyung untuk membantu khususnya masyarakat Bantul yang benar-benar membutuhkan bantuan kita. Gitu. Untuk lebih lengkapnya kronologi apa aja yang dirasakan dari teman kita dari Pajangan ya Mas? Ya, betul. Supaya bisa menceritakan gangguan apa aja. Betul. Teman kita rasakan ya. Betul. Monggo Mas, silakan. Siap, monggo dari tuan rumah Kang Mas bisa nanti sedikit memberi cuplikan lahan yang baru yang dimana nanti untuk bisa diungkap atau diatasi. Monggo. Siap. Di tengah aja, di tengah. Nyun sewu Mas Lamit nggih. Langsung di tengah, monggo. Ya. Monggo Kang Mas, apa aja kalau kesah yang di lahan baru ini yang dimana jenengan sudah datang ke sekretariat, tentunya keluh kesah apa yang dirasakan bisa diaturkan biar nanti rekan-rekan dan kulolan sedaya kru rombongan bisa membantu apa yang jadi kejanggalan semuanya. Monggo. Ya, untuk kemungkinan yang di belakang rumah, kemungkinan kalau mungkin ada yang yang negatif lah, yang negatif dinetralisirkan, minta tolong itu. Terus ada lagi yang kemarin cerita itu pohon kantil, pohon apalagi itu yang sekiranya berbau magic atau mistis, apakah sudah saat ini sudah ditebang atau sudah dipindahkan Mas? Untuk yang pohon ada pohon kenanga, pohon kantil, dan pohon-pohon yang ada di kuburan itu sudah ditebang semua. Oh alhamdulillah. Jadi nanti saya bersama tim rombongan intinya kan terus terang dimanapun tempat berada pasti ada penghuninya ya Mas. Ning di papan pasti ada. Cuman kan kita fokuskan yang energi yang negatif ya Mas ya, yang negatif, dan tidak lupa kita tetap nyuwun sama Gusti Allah
Sang Maha Pencipta, karena semuanya itu yang menguasai Gusti Allah. Jadi kita jangan beranggapan nanti kegiatan malam ini itu dimusyrikan atau napa nggih berkaitan ada sesaji dan lain itu dikatakan musyrik, nyembah barang ora ketok. Jangan sampai itu terjadi, karena tetap kita kegiatan positif kita itu tetap selalu minta dan ikhtiar kepada Gusti Allah ya Mas ya. Jadi semoga acara nanti diberi kemudahan, kelancaran, dan apa yang jadi keluh kesah, kejanggalan yang dirasakan keluarga bisa teratasi semuanya. Amin. Adakah kejadian lagi yang dimana yang menimpa di keluarga jenengan, terutama ibu, yang akhir-akhir ini? Yang akhir ini yang sakit-sakit itu seperti ada yang berjalan di tubuhnya. Itu dari kaki ke atas itu setiap malam. Itu. Tapi kalau siang memang berkurang sakitnya, tapi kalau mulai habis isya itu kembali lagi sakitnya. Ya betul, makanya kan saya selalu menghimbau kepada pemirsa semua, apabila panjenengan sedaya itu mengalami sakit, paling enggak kan setidaknya pikiran logis kita ke dokter medis ya, seperti itu. Bengkele manusia itu ya sedang dokter, berhubung keluarganya Mas Anto nggih, itu juga wis ra kurang-kurang le gula pentah, le ngupayake, le berobat ning di papan terutama di rumah sakit ya Mas ya. Ya, sudah ke 4 rumah sakit itu. Di USG udah foto non cairan kontras itu juga nggak ketemu penyakitnya. Betul, tapi selalu dikeluhkan setiap habis isya ya Mas ya, terutama habis penyakitnya malam itu itu malam ya. Apalagi jam 12 lewat pasti, itu pasti. Nggih, seperti itu. Ada tambahan Mas Yos? Cukup? Ya, mungkin itu aja. Nanti insya Allah akan saya segera mulai karena udah larut malam, menyingkat waktu. Akan saya mulai, lokasi juga di sini. Jadi mohon mengimbau kepada semuanya untuk lebih lebih fokus dan para penonton semua biar jaga jarak supaya nanti tidak ada hal-hal yang kita tidak inginkan. Betul seperti itu. Oke Mas, matur nuwun, seperti itu aja dari saya. Intinya insya Allah nanti saya fokuskan gitu Mas. Nggih. Gitu, dan intinya seperti itu. Jadi keluh kesah selama ini tuh ibunya Mas Yani tadi yang selalu diserang sakitnya, padahal ya wis ning medis ora kurang-kurang kasarane tombo. Ya tak bener ke. Semua itu harus berpikir yang logika. Loro ya ning medis. Medis itu harus berupaya ngantek bener-bener kudu dicermati, dievaluasi, bahkan harus dilabkan karena bengkele menungso itu di dokter, di medis. Nanti kalau medis sudah angkat tangan, di lab kok udah bagus, tapi kok masih ada sakit, monggo mau alternatif atau minta nggo cara Jawa terserah, tapi kita harus memakai logika dan betul. Ojo ngantek wong susah digawe susah. Ojo ngantek niate arep njuk tulung wong kesusahan mah dipentung-pentung. Jangan sampai dimanfaatkan, pahamlah seperti itu ya. Banyak oknum-oknum yang berkedok dukun, gus, ustadz dan lain-lain yang intinya itu mencari kesempatan dalam kesempitan, kesusahan seperti itu. Jangan sampai terjadi. Makanya saya selalu menghimbau pada para netizen harus berpikir yang cerdas, positif. Ya, digulas. Aku kar ditulung tenan, par dipendung, par dimanfaatkan. Itu kita harus berpikir. Kita dikasih akal sehat, pola pikir yang dimana untuk berpikir, apalagi mengenai hal-hal seperti ini. Kita harus mengambil hal yang positif, yang negatif nggak usah dipakai. Itu. Dan mungkin bisa langsung kita eksekusi aja ya. Oke, tidak lupa lagi saya mengimbau IBS Channel tidak membuka cabang dan tidak memasang tarif, tulus ikhlas membantu masyarakat yang membutuhkan. Jiwa sosial kita yang itu akan saya abadikan dan selalu tulus membantu masyarakat yang membutuhkan. IBS Channel mantap.
Kula nuwun sugeng dalu. Ingkang rawuh menika sinten? Mbak menawi saged nepangaken kalian kawula sak rombongan. Ana apa iki? Nggih, nderek nepangaken nggih. Menika kalian sinten kula ngandika menika? Ingkang mandhegani papan mriki. Oh, sing sesepuhan mriki. Nggih. Kene nyuwun pangapunten yang wonten wekdal dalu menika menawi kula sak rombongan IBS sowan rawuh marak wonten ing kawasan mriki mboten dados neranane penggalih panjenengan yang baken minangka pamundutan keluarga dipun sambat sembuti yang sepindah bab kaitan keperluan kula menika badhe pados informasi sisik melik ingkang sakmenika dipun rasaken Simbok sinten? Mbok Wagirah ingkang sampun kepengker menika nandhang gerah. Mugi-mugi panjenengan saged nyukani petunjuk kagem kula linangkung keluarga ageng Mbok Wagirah supados sakitipun menika wonten petunjuk gambaran pituduh dumateng kula saengga mengke saged nyukani 1000 cara 1000 tamba kagem kesehatanipun Simbok Wagirah linangkung keluarga. Ya. Panjenengan manggen wonten sebelah pundi? Sebelah. Nggih, nderek nepangaken menika lare-lare saking Sleman yang baken nyuwun senjata sewu pitulungan mugi-mugi panjenengan utawi yang punika sampun rawuh kersa ambiyantu mangestoni napa yang dados keluh kesah lan napa nggih amanah ingkang sampun dipercaya kalian kawula ing dalem menika. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Panjenengan sing melu. Nggih. Barangku ya teko lunga. Ngoten. Ya. Nggih. Nah, ingkang sing dados pertanyaan kula sak keluarga, penyakit barang sing damel sakit Simbok menika niku teko lunga menika emang saking kintunan tiyang menapa asli Sekan Joboyono. oh Joboyono Ana sing melu. nggih Simbok kedah diaturi mriki mbok menawi pikantuk Iya, ora apa-apa. Nggih kok menawi sak mangke yang saged kersa napa nggih nyukani tamba nyukani petunjuk dumateng kula lan keluarga ageng Simbok Wagirah linang Simbok ingkang dipun raske selama niki ben ndang wonten tambahipun Simbok lek saged sehat saged ayem sing disuwun lan saged tilem kadosna selayake piantun-piantun sanesipun. Dados Simbok niku sing dipun rasaken setelah bubar ngisa jam 7 dalu minggah lan dumugi jam 12 dalu niku pun mboten saged sareng. Ya. Wis mesti kuwi. Nggih. Ana sing melu. Nggih. Jenengan wau ngendikaken teko lunga ten. Nek wayah padang ra ono. Oh. Nek wayah padang intine malah ra nyerak ngoten nggih. Nggih. Niku jenengan wa sanjang sing melu ngetot-ngetotke Simbok menika nek sing riyen niku nate bayi bajang. Nah, bajange niku pun sampun kula larung. Sak menika miturut jenengan. Niku awujud kados napa nggih menurut jenengan? Sing dipun diderekke Simbok menika. Kawulune. Akeh wulune. Yo. Nggih. Olah malih. Mulah malih. Yo. Nggih. Monyok merambat sing pundi, Mbok? Monyok merambati teng pundak. Nggih.
Kok menawi saged nyukani tombo menika kula aturi yang dipun carane saestu kula nyuwun bantuane panjenengan lan nyuwun dumateng Gusti Allah taala mugi lantaran panjenengan simbok saged ketemu jodoh tombone, simbok saged sehat sing dipun suwun lan saged wilujeng rahayu minangkung paring yuswa panjang. Ya. Saged selonjor dipun selonjor niku nggih mbak dibantu simbok tanggung kene nggih yang di langke sisan karuan mboten apa maju mriki mboten apa iki yang sing nyambutane mriki menika supunipun biar ikut sholawat Fatihah monggo sing saken sareng-sareng nyuwun Gusti Allah kawiwitan wabil khusus mugi paring tombo paring juga mugi sakto paring berkah dipun tarik. Wow, mlebu. Iki kados sing ngringi ngoten iki, Mas. Iki sing bendinane marai ngisruh larane simbokne. Yes. Iki terus terang ono ing wengi iki aku miarep takon karo sliramu. Bab kaitan nyok melu ning awake simbok. Kowe panggolan iku. Sejatine iki simbok iki duwe salah apa ngantek kok tok gawe larane kaya ngono. Pengen ngerti wae aku iki. Keluarga pengen ngerti kok selama iki ora leren-leren terutama sing dirasake simbok kok kesiksa. Jane maksud arah dan tujuanmu apa? Ayo kaitane to biyen. Ana kaitane karo biyen. Sapa biyen sing tau tak pateni? Karepmu piye saiki? Ya karepku terus terang ya. Nek terus terang bacane wis tak guang terus terang kaya. Terus liya-liyane. Terus saiki terus terang mbok ngantek piye carane nek simbok ki urung sehat, simbok urung iso rahayu wilujeng, aku tetep piye carane
dadi tamenge pengarepe keluarga Simbok. Simbok tak anggap mbokku dhewe, ana apa tentang mbokku ya urusane karo aku. Jadi bab kaitan kowe le nyerang kaya ngene kuwi. Mbok arep tekan Ra enteke. kapan le arep ngiram-ngirim tetep tak tataki mbeng iki. Ora aku tak takon. Saiki gaweanmu ngantek melu nggon Simbok ki niatmu arep ngopo tak takon. Kegawe kelaran. Wis gawean iku. Oh, gaweanmu nggih nglarani Simbok men Simbok kelaran. Arep apa? Ngerti wae seperti itu. Terus nek gaweanmu gawe ini Simbok kelaran. Arep tekan kapan? Empu mulai ngiram-ngirimnya tekan kapan tak takon. Ora perlu ngerti. Jadi ya Jajan kowe gawe kelaran. Jadi ya terus terang nek emang gaweanmu ngapun nek bengi aku ora tendensi mungkin wingi-wingi aku terus terang hanya beberapa titik poin. Tak kira wis sadar, kira wis iso tapi ternyata Ra iso. ora kok sing dikarepke. Dadi ya nyun sewu nek bengi aku bertindak. Kene sing ngewangi aku. Makanya ya kuwi mau Rame siji lho. Ya. Paham nek akeh sing hal kowe ya paham aku. Cuman ya kuwi mau wong nandur ngunduh delok wae. Untung Saiki bakal teko meneh. Nah ya makane karuan do tekak isian ora masalah. Nih. Ora masalah. Bahkan bengi iki pun sing gawe kowe barang kuwi watak entek wis sisan tak pun. Ora iso. Nek miturutmu kowe kok ngantek iso dikirim ning kene ngerti ora rembugane kaya ngapa sejatine kepiye ora perlu ngerti ya oke Turusanmu ya bener turusanku ning iki aku ning kene ana kranae ana amanah dene gaweanku ning kene nglarani oke nek prinsipmu seperti itu mung ya ora ana sing iso ngalahke kekuatane Gusti Allah kira ana jan sapa di ini rekan-rekan terutama sing diaturke yang sing bisa ngomong silir berganti gonta-ganti barang tak gulas tuntas tenan bengi aku ora mandang dulu juga jaga jarak jenengan. Raut ya kowe.
Malamnya aman dong, Mas. Dari mana? Tidak aku. Dan kita harus nggak ada karena niat kali niatin yang seperti itu. Lo izin jenengan. Terus terang tadi kalau kondur tinggi, terus kita kuat. Apa kalau nggak saya tekan dari mana? Tidak aku. Ada saya terima gue aku ini. Terang super terang terima neng ya sih mau. Aku pengen simbok sehat. Mau antek kaitan iki. Empuk ora trimo ora masalah. Aku terang wis atas amanat keluarga. Apapun itu hasilnya apapun resikonya ya kudu sirno. Angin ini Mas, ini angin ini. Ditenggol lemas nggih. Tapi tangannya Mas, sikile dinyaluk lemas diri. Mas, nggih. Pun Mas, lepas Mas. Ini kembang Mas. Oke Mas. Mikir. Kalau kamera Wedang putih. Sengkolo rubito sama halus itu. Itu juga saya pilih itu ya. Inaku. Iki sapa kowe?
Sapa kowe? Sing alon ya aku ngundang kowe apik-apik. Aku ngundang kowe apik-apik ning kene ya. Wis nek arek kenalan tak omongke. Aku saka kru IBS. Omahku ning kawasan Sleman. Iso tekan kene minangka pemberontakan keluarga. Niatku netulung apa sing dadi kejanggalan sing dirasake keluargane Simbok. Ning kene wis kaya mbokku dhewe, mbokku kesenggol ya wis urusane beda. Tetep aku piye cara nulungi Simbokku. Niate aku mek nulungi Simbok ning kowe. Saiki tak takon. Asal mulamu saka ngendi? Iso ngantek hadir ning kene iki. Pengen ngerti aku sing ngendi? Pengen ngerti. Syukur-syukur iso luwih akrab kan. Luwih apik. Aku ratus kok kene. Kowe ratus kok kene. Terus tugasmu ning kene ngopo? Gawe ora awake Simbok. Ngopo kowe mateni kancaku? Oh, berarti kowe isih tunggal iki mau to. Ini masih sejenisnya yang tadi. Saya tunggal sing mulai teko lunga tadi masih ada kaitannya. Disalah opo? Meng pengen ngerti salah Simbok iki opo ngono lho. Simbok iki ngantek selama iki digawe lara wae. Simbok sing apik. Mesake Simbok. Kuwi selama iki ngantek tahunan ya. Simbok lho pengen sehat. Simbok iki pengen kaya liya-liyane. Simbok iki ngerti apa-apa. Wah, gawean kula rampung. Saya nek gawean rampung mar tekan kapan? Tak takon. Mantu wonge kelaran terus. Simbok iki wis sepo. Simbok wis sepo. Iki gaweanku. Aku urung rampung. Nek gaweanmu urung rampung, ha saiki ngene. Aku nek gawean ora aku sing ngrampungi. Ora iso. Ini gawe. Wis ngene. Saiki terus terang barang kok kowe ngono iki urung ana apa-apane nek kowe pengen ngerti ya. Gusti Allah iki duwe kekadidayan, kekuatan sing ora ono sing ngalahke. Dadi Aku ora wedi. Dadi intine ngene. Kowe wis kaya Simbokku dhewe. Dadi ana apa Simbok urusane karo aku? Yo aku ora arep medeni kok ya. Kowe ora wedi aku yo rupaku can ora medeni. Aku ora arep meden-medeni kowe yo wajar kowe ora wedi aku. Ning cuman ana cumane mau lho. Saurunge kowe ngrampunge gawean kowe tak rampungi sithik. Mbuh piye carane? Ora iso. Wes intine aku mengarep nyerang kowe, aku mengarep ngusir nek kaitanmu marep ngarah patine Simbok ngentek-ngentekke iku sing ora tak isake.
Ditarik alon-alon nggih. Tapi kan sambil digulung ngenten. Digulung ngenten nggih. Nggih mungkin. Alon-alon digulung. Nggih ngenten nggih. Sekedap nggih. Wis. Terus terang kowe tak lolosi. Rasa. Puntres lewat senjata saya pitulung lantaran janur iki tak patu sak madyane Janganku. dadi intine aku wis ngomong niatku tak sana apik-apik gegandhengan kowe tetep ngelak kowe sing tak pungkasi tak rampunge bengi iki tani mbak pelan-pelan. Template. Dicekeli kenceng gini, mungkin dipaku teng wit. Oh, nggih ampun. Aman Mas iki. Aman Mbak. Ini sapa iki? Sapa sing teko iki sapa? Sing teko wingi sapa? Aku sing madegani bocah kuwi. Oh. Jadi kayata kepala sukune ngono ta, sing dituwake di antara anak-anakmu mau.
Sangkar barang mendini. Ya kuwi aku rene ingkang baku Kok wani-wani diusik keluarga apa? Jadi terus terang ya, aku tekan kene niat arep mengenai sewu pituan aku singgung terutama sing selama iki nggawe lorone simbok makanya keranah wengi iki ya sing gede pangapuramu aku emang musik apa sing dadi keluh kesah sing dirasake simbok Yo ngopo? ya kuwi mau sing ana kaitan lelaran sing nimpa ing simbok lan putrane mbeng iki dusirna mbeng iki kudu sumingkir aku pengen simbok iki sehat saya arep piye Sermu kudu budal saka man. aku dong arep budal nek kowe urung budal sih Aku wis patan. kegandengan nek kowe wis paten ning kene ya piye carane permanen paten kuwi arep tak bedol tak ulihke Boleh nang ndi? sing ngirim kowe kuwi ming kiriman kowe ming dikongkon dadake pekathik dibabokke kuwi Kuwi dudu urusan. Kowe rasa melu-melu. ya kenapa aku ning kene melu-melu karena aku wis dene amanah dene mandat karo keluarga jadi aku ning kene sepenuhnya duwe kuwasa kanggo ngusik sak kabehane iki jadi kowe iki ana unsur ketidakterimaan kowe ora trima mergo anak-anakmu mau tak lagi ini nih ngene ben padha penake asine aku ngerti kahananmu kaya ngopo aku paham terus terang aku pengen simbok ki pulih sehat ora ana kegayuan kegaitan sing niat arep nyilakani simbok ro putrane ro anake Kowe rasa melu-melu urusan. ya kuwi mau ya aku ora arep mindon gaweni omongan aku ning kene kuwasa mergo dinae amanah dinae mandat kanggo musik sing sekirane gawe laran sing sekirane gawe resah ning keluargane Simbok Wagirah kene wis dadi ana wong iki nek kowe kilang-kilong kowe goleki peran sing selama iki gawe lorone Simbok nyuwun sewu nek kowe arep tak sisanke sumingkir saka apa Sermu arep piye? arep nyingkirke kowe Sermu kepiye? niatku arep nyingkirke kowe wis ora iso kudu sumingkir wong iki Besok tak upayake aku arep berupaya bismillah kun fayakun wis ora iso tas mandat izin Gusti Allah bakal kedaden kelaksanan iso kowe iki dudu sedulur karo keluarga kene. ya bener aku cen ra ono sedulur ning Simbok wis tak anggap kaya mbokku dhewe ning kene aku wis dianggap kaya putune jadi aku terus terang disambat sembuti dine amanah ya dadi duwe keranah
dadi duwe kuwasa. Wis ora iso aku nulungi simbok. Nggo cara apa wae. Caramu kepiye? Ya kowe ora perlu ngerti. Wong kowe ya ora perlu ngerti. Kowe saka kirimane saka sapa. Makane iso ora iso kudu ngalih kudu semingkir. Aku ora bakal minjat komahe. Monggo ditangletimu. Monggo Mas. Monggo. Sendiri wong siji apa rombongan. Kowe iso tekan kene iki sing nek Kowe arep ngopo? Ayo ora trimo to wong digawe lara kok. Sir murah aku. Ayo pokoke ora trimo. Mau digawe lara. ora salah apa-apa ya. Nek salahnya apa diceritake, masalahnya apa diceritake. Nah, nek kene pancen salah, kan salahnya apa? Wong keluarga kene iki welcome. Nek salah ya njaluk ngapura, ning nek ora salah kok digawe, ya kuwi mau ora trima bener. Nek wong lara ya golek marine. Piye carane nek lara saka Gusti Allah, ya emang kudu ditampa nek lara digawe. Ya ora trimo. Juga arep ngopo? Ya ora trimo kok. Iki carane. Piye carane? Piye carane? Yo 1000 cara. Caramu arep Yo wis piye carane? Piye carane? Iso ora iso. Kuwi mung tak jaluk. Lereno lek gawean larane. Ora iso. Kene. kowe iki sapa ku? Ya bener. Ora patut ngurus aku. Ya bener. Arep sapa wae? Iya bener. Aku ora pantes. Ning kene aku ndi kerana ya. Keranamu ora tak tampa ning manggon iki. Ya ora tok tomo ora masalah. Sing penting aku atas mandat izin roh Gusti Allah. Nyuwun keluarga simbok kene iso mari. Iso paring kesehatan sak kabeh. Tak jaluk kowe. Wis. Dadi ngomong iki aku pengen kowe sak derajatmu sirna ana ing papan kuwi. Saka lunga saka papan kuwi. Pengen kemen simbok. Panggonku wis nang kene. Nah iya makane nek panggon wis menetap ning kene aku mung njaluk tulung. Gaganan penjaluk lora tok. ACC ya wis ming dadi gelem ra gelem. Nggo cara liya bicarane iso ngusik sak kabehane. Bocah-bocah sing ana ning ira bali iso nerangke aku. Toyo kekarepanmu piro? Iku apa?
Bisa jalan. Tanya oleh karena tanya. Jalan tanya Mas. Bertanya deh. Baru nekeli sikile. Tenagane rasa to. Wes. Intine kowe molak wis muni menetap ning papan kene. Saka saiki tak bedol. Dadi kok nek wong manggon ngomah iki tak usir kowe. Nek saurunge kowe tak usir ning kowe tak sirnakke. Omong rompumu nek kowe kelaran terus terang bengi iki aku ora nglarani kowe janasane. Ning kowe kelaran sing gawe yo kelaran, sing ngirim yo melu lara. Kudu iso. Lara siji lara kabeh. Apa sing dirasake simbok selama iki tak baleki kabeh. Wis. Enak to nek ngene iki. Wis. Wis. Enak to nek kok ngene iki. Wis. Siri jodoh cuma rasa sampurna kuasa Allah sampai jodoh yang bertakwa ya itu subhanahu wa ta'ala la bisa ya berkaya maksud ya usir nakkan dereng bisa aku banget sikile piye Mas diunggah piye Mas saya kenceng kok Ora lemes. Mas Wedang. Cara pada malam ini berjalan lancar, semoga kedepannya tidak ada gangguan lagi kepada Masnya sama Simbok nih Mbok. Nggih, betul. Nggih, alhamdulillah walaupun berbagai banyak hal rintangan, yang penting niat kita ikhtiar, berupaya mengusahakan yang terbaik, minta kepada Gusti Allah Ta'ala
mudah-mudahan kedepanipun simbok paringi sehat sing disuwun nggih mbok nggih. Tetep ikhtiar, tetep nyuwun memuji dumateng Gusti nggih mbok nggih. Karena simbok yo kasaranipun napa nggih wis ra kurang-kurang teng medis, ternyata hasilnya nyawa seperti itu mbok. Jenengan nggih pun mengamati, yang positif kita ambil, yang negatif nggih kita tilar, sing bahkan kita pun berupaya. Kula nggih pun semaksimal mungkin insyaallah kedepanipun paringi gamblang, nyaman, adem, tentrem nggih mbok nggih Kertara Harjo. Dados estu kula sak rombongan ndongaaken simbok tetep mboten namung sekedar kegiatan punika, tetep lambat laun kedepanipun tetep kita jagi tali silaturahimipun simbok ya tak anggap mbok kula kiyambak. Dados wonten napa-napa mengke Kang Mas saged ngontak kula, tetep ajeng kula pantau. Semoga saja niki pun sing terakhir pungkasan. Sing terakhir bener-bener terakhir anggenipun simbok ngraosaken dipun ganggu lan Kang Mas juga le ngrasake teng mergiwa sanjang rada kuwur, mugi-mugi kedepanipun sampun kondusif, yang bahkan napa nggih tetep ndonga dinonga nggih mbok nggih paring lancar sak kabehipun. Nggih kula nggih samanten nggih. Mbak-mbak. Mboten lepat kula sak anak kula nggih nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepatipun. Kula tebih-tebih ditulungi alhamdulillah matur nuwun. Amin nggih mbok. Nggih. Monggo Kang Mas wonten sedikit tambahan kagem kula. Ya, terima kasih untuk tim EBS official yang sampun bantu netralisir area papan kula. Amin. Mugi-mugi kedepane saged ayem. Amin ya Allah, amin. Matur nuwun. Nggih. Pokoke tetep Terima kasih. nggih donga dina mbok nggih. Nggih, pokoknya begitu pemirsa. Kegiatan pada malam hari ini alhamdulillah paling lancar, tidak menghalangan setunggal apapun, yang bahkan IBS tetap berjiwa sosial, siap membantu pada masyarakat yang membutuhkan tanpa ada pamrih apapun, dan IBS tidak Mematok biaya dan tidak membuka cabang pastinya nih Mas. Nggih, jadi mohon dukung channel kami supaya ke depan lebih bertambah kemajuannya dan tetap sukses selalu untuk berjiwa saling tolong menolong. Gitu aja, salam dari saya Mas Mbah wonten lepat nyuwun pangapunten ugi mbok menawi kula sak rombongan anggenipun tindak sowan mriki wonten klentak-klentinipun dari segi sikap, dari segi ucap estu tidak luput dari kesalahan. Kula nyuwun agung ing samudra pangasami nggih nggih. Nggih lan mboten lepate lan salanjutipun kula sak rombongan badhe undur diri. Wonten napa-napa nggih njujul njenengan. Nggih siap mbok, saya tanggung jawab sepenuhnya. Wonten apa saya siap selalu memantau kabar simbok sak keluarga. Nggih, salanjutipun badhe undur diri, gendeng wekdal sampun enjang. Badhe nyuwun pamit, ingkang bahkan donga dina nggih mbok nggih. Ya gitu pemirsa. Nggih pemirsa, begitu gulasan dari tuan rumah ya Kang Mas ya. Tetap kita ingatkan lagi Mas. Ya betul, monggo diulang lagi. Bahwasanya kami dari tim IBS Channel pastinya tidak membuka cabang dan tidak memasang tarif ya Mas ya. Betul. Jadi bagi masyarakat yang sekiranya ada ketroblan dalam hal rumah tangga ataupun keluh kesah di dalam kepribadiannya yang sekiranya itu di logika tidak masuk akal, misal sakit di medis juga udah berupaya, saya siap membantu panjenengan sedoyo, tidak ada unsur pamrih apapun, yang baku tetap kita ikhtiar nyuwun dumateng Gusti Allah Ta'ala. Tetap kami ingatkan, kita ingat lagi pastinya Mas. Enggak apa-apa. Jangan lupa tekan lonceng supaya tidak ketinggalan lagi video-video kami dari IBS Channel pastinya Mas. Betul. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share pastinya Mas. Betul. Gitu aja, salam dari saya undur diri, saya berserta rombongan mau pamit kembali ke sekretariat. Ya. Ada salah ucap, ada salah sikap, mohon dimaafkan. IBS Channel Mantap.